Cek nong Pak bolan kae. Sulang ngene awake dhewe topo ya Kakang. Yo ning alas gunung lewang-lewung ora ana manungsa kang wani ya alas Tunggorono kala wau. Hei, ha. Teleng amuk kroto jaya kroto ya adikku. Ya iki wujudku sing barong dekku dekku. Ora paku kanggo dirisi aku bakal golek mongso lan demakone. Ora mung kalian wujud sing barong kanggo dirisi. Padha bubar semebar wonten padusunan ya kan pola jalurmu Sima Barong Tukang Poso Jangan Sang Prabu Sima Barong Kang Bodo Dwi ayu sanggo lanjut ora mokal Jerono Sima Barong ireng warnandi sareng nyoro pendi Jangan mau rasa alas Tunggorono kala wau kandarek sekolah wong bener pandemokan ayo samuk proto kakek Joronoto kae sopo kakek ono manungsa kang gedhe dhuwur pamungane nganggo topi ya sopo kakek Ayo aja lali panjiki Mas Pais. Ah.
Yo putih warnane yo kang gilap arupane kang gegerisi. Kamyak lakune. Ayo mas paminggur. Ojo ngadhangi lampahku ora kadhang menungso. Ayo kewedonku kewan yang dosa tata jalma ya singa barok kang gedesi karo mati. Aku kan bakal bermongko lande panggolan adikku. Wah. Dereng suarane Sino barok kan gerisi putih warnane terus arep doles itu kadan putih yo kaya wujude ya sino barok semua barok putih barok putih dan kaya Prabu Baladewa kakak gede pindakso yo kan babar semua barok wujude ayo kang ireng yo kang putih yo kang kuning ora mukal warnanipun patih sora patih blebyar busanane yo kang kakang gede pindeksa Rambe saya sore saya rambe wujud kewan yang susuh tata jalma ya kang kakang gede pindeksa ya kang ireng asmaniwo kai gede semua putih kai wujud kewan kang bisa tata jalma semua barong yang kang babar telu cacahe yo kang gede pindeksa ya iki wujude semua barong Kang Mijil saking Laladan Kalioso, Kecamatan Kengkung, Kabupaten Kendal, Hadinegara.